Aki sebagai konco murah berkan. Iya iya sepura ane orang sama sih. Iya iya jame jame. Aku bawa aku popo. Iya jame jame. Aku nggak pergi lemes. Iya jame jame. Kau kena suwi nih apa loh? Langsung ini loh. Lapo. Coba bim. Wih jangan jenis si ane. Kaca ini apa? Suara babi sih. Suara babi loh. Yo. Lo ngaku ki. Ulan ini cang TK ya pinter kan. Lo ya jadi. Nah babi nya kau. Orang lain ngono gue loh gini cokak cek rene aku gani apa lo iya iya aja gue iya gue iya aja gue iya tapi gue belum usah lo iya iya aku kira-kira ini ya iya iya lape bu kaget kok gue iya aku usahaan ha gue iya aja ngejelan ngono gue iya apa lah gue pernah yuruh diwe tanya apa kewan paling ngejel gue apa oke yo raiso no lobo lobo ngeyel kewan paling ngirik kanu kewan paling ngeyel kewan ngirik yo raiso no lo ngeyel yo ngetek no enak lo pak lo ngeyel ngetek lo ngeyel iya kenapa ngeyel kewan ngeyel nesunan oh iya bos iya bos nek nesunan ini kaya kewan sing paling ngeyel iya kue raruh kewan paling ngeyel apa ngirik yo ngetek ngetek dia ketek gue lo lah ya papa gue ini sih mau punya ekstrak yang dia aku sih ngerti lagu ini pengen sama lagu saja gue lagi gak jodoh lagunya apa? Ya lagu saya nyanyi aku temen Uline. Ora pengen melu. Sik diroso ninget. Iya ya teh. Aku ora penak sampe kok malah koyo MC lho. Ring lari kok becak. Ya ya kuwi senyum. Bae de, bae. Embung. Melu gue pen. Pengen ngandani. Enak. Kok ganjel to. Ya ganjel to. Jelas nih pengen naik trek kan harus jangan kena. Wah, aku lagi lagi ya. Jaja.
Yo. Hey wanita, semuanya pilih-pilih. Saya ini saya. Ayo. Tapi tak sawang-sawang ya seger nggih. Alhamdulillah seger duno karmu. Tapi iki bojone iki luar biasa to piye? Iki mah luar biasa. Arep kowe walesan lho. Ora kok ono dhewe-dhewe. Piye? Kanang uyuh aku to. Heeh. Uyuh iki bareng lampune sampahne. Terus uyuh iki majeme padha. Lah kok uyuh aku? Katanya talinya lo buat tepat lagi. Iya, talinya lo buat tepat. Eh lah tak gandul ini gurih umpah gue kok. Bentar dia ngarku aku. Iya, iya, iya. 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 Udah, iya, iya. Udah, iya, iya. Udah, iya, iya. Udah, iya, iya. Aku tuh. Iya, iya, iya. Iya, apa ki? Uang. Uang lesu-lesu ki. Mesti apine panas. Yeay. Tapi, lah yo ning ati iki panas. Kowe tak drek kono tapi ojo kalah karo sing drek iki. Yo. Oke. Yo. Thank you.
sekolah kemajuan. Saya ini banyak menikah banti dan nogo. Saya tidak happy. Ya. Aku waletan ini iki. Aku ro sih. Piye? Lu ngene godone to. Heeh. Kentung bener ngerti anten. Tom. Iki ngerti kaya mboke to. Ngerti apa ora? Selamat. Aku ora terima to. Kowe iso turu-turu didelok pati iki rapi. Kowe pengen. Aku gak karo kebo kok wegah. Lho sing ngene ayo ayo. Hei, wanita lain nopo? Loh, aku tak ingin. Hei, bayar murah weh. Tung dua limo. Kue naro ini tadi. Kue naro ini. Hei, aku kio ora kok piye-piye. Aku kio weh belum iso nrimo pos. Apa ini kesini? Apura ini ki. Neng ya elinya dek. Nek ngangkrui emas ki, kuwi lho kok jengklip ning kene. Keris. Tak gandulne ngomah wisan gae nek kerisku. Iya. Lho, kok muni ora enek apa? Tong. Lah wong lato-latone mrucut kok betengok. Kok dalan. Muni ora. Ujug kok lato-lato. Padahal kunci. Wenge wong loro salah sawaran loro. Aku ora mikir blen, Pak. Awak dhewe sebagai seniman Sukorjo tidak pernah memikirkan uang. Tapi Pak Bambang lek ora nyawer kebacut, Gus. Oh, pilo Pak Bambang. Oh. Aku di pulau Soro lho Pak Bambang. Iki rasane loro atiku. Loro lho atiku. Loro atiku. Atiku loro lho Pak Bambang. Aku lagi. Tak tahu dengan omatismu. Turun lah.